jentit. Endi sing njaluk jentit? Oh, Rene kok air jentit yang mlaku wae nang kok. Rene nyedak. Ayo. Ama jentit. Ama jentit. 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 Tukangnya kendang ke susu. Ngosek aku gak arep ngedeke kuwi lho sing lambi abang kuwi sing ngudut sentar-sentir ki jajal dekno kuwi iso jendet ora kuwi. Oh, Bang wit. Oh, Bambang. Nggih, sekedap nggih. Ama jentit. Nah, jentit. Jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit. Jentit, jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit, tak jentit. Nah. Yo ngadeg sik. Jajal iso jentit ora mbek udut ora apa-apa nah. Ama jentit lo lo lo